Nyong wis enteng kabeh nok. Ampun kon bojone nyong bae boro-boro tak tukukna jangan asem be 2000 be ora kuat, ora tak tukokna. Kon dadi selundupan ampun nemen. Emas setengah kilo enteng kenang kono. Dekete bojone nyong. Bola. Ya kira kasa temen ya. Ya lu ke pirang-pirang nemen ya, dua selundupan ampun. Tapi nyong isi dua sertifikat tanah ya. Betul bae apa ya? Bojone nyong ya. Ya pakai wong di sih katakan 5.000 bae. Astagfirullah. Ya, Yakin gue lihat sertifikat tanah apa? iya kita dol ge. Nyong duene mung ya ge. Sekarang gua apa sampean? Maksud sertifikat apa nah keding? Gimana? Gua apa takon waduh gua apa kiye? Pada dul go modal. Modal apa? Emas kira gua modal bikin setengah kilo benteng bikin di modal hasilnya. Kon ora ngerti wong lanang kerjane kepiben. Ini apa? Menek kowe menek. Mau kontak nen 70. Nyong krungu jare si akae monine sampean sering demenan. Temenan apa poro-poro? Ning towang sampean damak dumuk tengah wengi kayak muni ngubur kodok nyata apa ngubur apa sampean? Ora aja fitnah kok. Aja fitnah. Wong lanang kaya ki lagi luru modal pirang-pirang. Dongane didukung. Aja men. Gimana men? Dukung gua apa ngger ana buktine, ana hasile. Kon ya Allah, menek. Ora. Kira marine pecah. Kon dasare wani karo wong lanang. Wani-wani demi selingkuhan ki ketar sampean kaya piye? Selingkuh apa laka selingkuh apa gue modal. Modal apa wong lanang sogut ya kaya kowe senenge. Pan gue tuku sapi, belanja sapi. Sapi aku badane be mesti suwek kok. Ora pernah goro, pernah ngingu kon bayar. Lemora dagingnya kayak kiye lah. Nang lak kasih doyan no. Pinter ngukur kasut pangingu sapi, masa kaya beli ngarite sampean ngomong apa? Mene tulung. Wis ke? Kok tak bageni 70. 70.000 tok. Gampang kok tuku Mane mani. pikir tangan larang negara lagi tuku jaman iki nang warisane wong tuane nyong. Kita tanda tangannya anak, tanda tangannya yang keding kok kiye. Cap jempol tok sungkan tanda tangan cap jempol tok sampean ta. Cap batuk tak geblok-geblok naping telu. Serosa wis mana wis serosa aku campur ning harta gono gini wong tuane nyong. Dasare kon ora adil kon karo wong lanang. Wis leng emas enteng apa ka? Mana wis mana lu nga? Wong lanang apa iki pang deng-deng na pakaiane wong tuane nyong kabeh. Pandi deng-deng na kabeh. Kok usah balik bae ora apa-apa mana ka. Wingi emas setengah kilo, kiye pang sertifikat tanah pan di didul-didul ika.